Minan nasi may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushidu wa ala ma fi qalbihi wa huwa alatul khisam. Wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl. Wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu taqillaha akhadhatul 'izzatu bil ismi fahasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Wa idza tawalla ibni wa idza tawalla sa'a fil ardh lan nalikane wis mengo sapa munafik wis beranjak sangka Kanjeng Nabi insorofa tegese berpaling sapa munafik angka sangi sira Muhammad apa omongan ketemu Nabi manis tapi sekali mulai sa'a mongko tumanteng sapa munafik masa tegese lumaku sapa munafik fil ardi ing dalem bumi liyuf sida supaya gawe kerusakan sapa wong munafik fiha ing dalem arep wa iki kalan rusak sapa munafik al harfa ing tanduran wan nasla lan turunan kewan nasl turunan ya min jumlatil fatati setengah saking barang-barang sing dirusak wa wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa wa al fasad ing kerusakan elar dadi ora rido sapa Allah biji kelawan wa idza qila nalikane den ucapno lahu maring munafik apa ittaqillah dawuh ittaqillah ittaqi wedya sira Allah ha Allah fi fi'lika ing dalam kelakuan sira ing dalam perilaku sira akhodatul izzah akhodat mongko ngalap hu ing munafik apa al izzah apa keangkuhan hamalat bu tegese dorong hu ing munafik apa al unfatu apa keangkuhan atau kesombongan wal himyatu nak ning Quran bahasane khamiyah niku bahasa istimale wal hamiyatu utawa wal himyatu lan tegese gengsi Ija'alal ladzina kafaru fi qulubihim hamiyata hamiyatal jahiliyah wal hamiyatu lan gengsi alal amali ing atase nglakoni perintah akhodatul izzatu bil ismi kelawan malah lakoni dosa allazi rupane isem umira kang den perintah sapa munafik bitiko iki kelawan wedi ning isem fahasbuhu jahannam mongko te kecukupane wong munafik eka fihi tegese te kecukupane munafik ku jahannam ku neraka jahannam wala bisalan welek banget almihadu te nggon napa nggon ayunan alfirasu tegese nggon lemek mihat tamhid asemane ayunan sing ngubayi niku utawa ayunan Al-mihadu apa nggon ayunan ai kirasu tegese lemek hiya tenan. Wa minan nasi may yasri nafsahu tiho amardatillah. Wa minan nasi lan wis setengah sange manusa manute wong. Yasri kang tuku sapa man. Ya biu tegese ingkang dodolan sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Yabdaluha tegese nyerahno sapa man ha ing nafsahu fi taatillah ing dalem taat ning Allah. Oleh nyerah tenan, oleh ngekekno tenan ibtigha amardatillah krana mung golek ridane Allah. Eta la amardatillah tegese golek ning ridane Allah. Ridho tegese golek ning ridane Allah. Wa huwa teman iku Suhaibun iku sahabat Suhaib. Lama adaus mangsane nglarani ku ing Suhaib sapa al musyrikuna pira-pira musyrik. Hajar mongko hijrah sapa Suhaib ilal Madinah ti maring Madinah. Wataro kalan tinggal sapa Suhaib ninggal sapa Suhaib lahum kedhe musyrikin. Malahu ing donyane Suhaib. Dene ku dene oleh hijrah nak donyane dikakno wong musyrik terus donyane dikakno. Wa wa ta'ala yura'ubun dat sing akeh welas sifili badi lan pura-pura kawula. Haitu arsadahum sekirane nunjukna sapa wa hum ing ibad lima maring perkara fi kang tetep ing dalem mari turut ridane Allah. Wa nazala lan tumurun fi Abdullah bin Salam ing dalam Abdullah bin Salam wa ashabilan pira-pira sahabat Abdullah bin Salam. Lama azamu semangsane mulyana sapa Abdullah bin Salam as-sabta ing dina Sabtu. Wa karihu lan padha gedeng, padha ora seneng sapa Abdullah bin Salam ashabu al-ibila ing mangan unta. Badal Islami sakwise Islam. Apa sing tumurun ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis-silmi kaffah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman, udkhulu manjing sira kabeh. Kowe manjing fisilmi ing dalam sistem Islam.
Fisilmi ing dalam sistem Islam, sifat khisin wa kasriha ayat Islami tegese ing dalam sistem Islam atau aturan Islam. Oleh mlebu fisilmi kafatan hale total. Halun uta dawa kafa iku hal min asilmi sing lafaz silmi. Ai fi jami isyara'i tegese ing dalam sakabehane pira-pira syariat Islam. Wala tatabulan aja anut sira kabeh. Khutuwati syaitani ing pira-pira dalan-dalan setan. Turuka syaitani tegese ing pira-pira dalan-dalane setan. Tazinahu tegese ing pepaise setan. Gawe pepaes bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Ana sing dilakoni ana sing ora. Menurut juga diwana guru juga. Bitafriki kelawan misah-misah syariat Islam. Innahu satamne setan laku maring sira kabeh kok aduun ku musuh mubinun ingkang jelas. Ai bayyinul adawati itu ingkang jelas permusuhane. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'alamu annallaha 'azizun hakim. Fa in zalaltum mongko lamun kepleset sira kabeh. Miltum tegese condong sira kabeh anik dukhuli saking mancing fi jami'i ing dalem sakabehane syariat Islam. Min ba'di ma ja'at ing dalem sause ento teka kum sira kabeh apa al bayyinatu apa pira-pira bukti kebenaran Islam. Ail hujjah tegese pira-pira hujjah az-zahiratu ingkang zahir. Ail hujjah tegese pira-pira hujjah az-zahiratu ingkang zahir. Ala annahu ing atase sak temne Islam ku hakun ku hak. Fa'lamu mongko ngerti sira kabeh annahu ing sak temne Allah azizun sing agung sing menangan. Manane menangan la yu'jizu tegese ora ngapesno hu ing Allah. La yu'jizu tegese ora ngapesno hu ing Allah apa seun apa perkara. Anin tikomihi saking nyiksane Allah minkum sang sira kabeh. Hakimun tergat sing bijak fi sun'ihi ing dalem prilakune Allah atau tindak lampe Allah. Hal yang zuruna illa ayyatiyahum wa. Hal yang zuruna ana ora ngenteni sapa kufar. Ayan taziru tegese ora ngenteni sapa atarikuna wong sing ninggal kabeh adkhula ing mancing fi dalem Islam. Illa ayyatiyahum wa. Kecuali mau ngenteni yen to nekakno hum ing kufar utawa hum ing wong sing tariku nadhul sing lambat oleh masuk Islam. Sapa sing nekakno sapa Allah. Amruhu tegese keputusane Allah. Kakau li kaya dene perintah Allah awya tiya amru rabbi. Ai azabhu tegese siksane Allah. Allah teka atau siksane Allah teka fi zulalin ing dalem zulal ing dalem napa gumpalan-gumpalan awan fi zulale ing dalem napa grogolane awan fi zulale ing dalem gumpalan jam'u zullate pira-pira gumpalan nal ghamami saking mendung istahabi tekse mendung wal malaikatu lan teka sapa malaikat wa qudiya lam den putus sapa alam apa perkara tamat tegese sempurna apa amru halakihim apa perintah rusak ning kufar. Wa ila wahilan maring Allah turja'u dil balana palumuru pira-pira urusan pira-pira perkara. Bil bina iklan dimabna alal maf'ul maring maf'ul wal fa'ilan fa'il. Allah urusan kabeh din balana fil akhirat ing dalem akhirat fa ijazi mongko males sapa Allah. Salbani Israila kam atainahum min ayatin bayyinah. Sal takok sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Bani Israila ing turunan-turunan Israel. Iku sing mangken teng Madinah. Tabkitan kelan takok sing melehno sing bendas-bendas nek iki kula maknane sing bendas-bendas sing melehno. Kam atainahum min ayatin bayyinah. Kami ku pirang-pirang atena wis maringi sapa ingsun Allahum ing Bani Israil. Min ayatin sangi ayat bayyinatin ingkang jelas. Kamu tekafi mustafiyam istifhamiyatin iku bangsa istifham. Mu'allaqatus sal kang dadi mu'alliqatus sal kang naklekno ngamale lafaz sal. Mu'alliqatus sal kang naklekno ngamale lafaz sal. Anil maf'ul lisani sing maf'ul sani. Wa huwa wa ya utai mu'alliqa usani maf'ule atana iku dadi maf'ul lorone lafaz atena. Wa mumayyizuha tamyiz kam iku min ayatin bayyinah. Rupane ayat bayyinatin ingkang jelas lho diroten tegese ingkang bae. Kafalakil bahri kaya dene pecah segoro. Wa inzalil manilan turune napa manu jenis kabeh blendok tapi makanan tepat haji sing kabeh blendok sing
turun zaman Bani Israil kesasar tentih wasalwa lan salwa jenis daging burung iki kono maknane kaya manuk puyong babat daluha mongko padha genti sapa Bani Israil ha ing ayatin bayinah digeti kufron ing kekafiran waman disapane wong genti sapa opman nikmat Allah ing nikmate Allah ma tegese perkara an ama kang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaihi ing atase man minal ayati saing pira-pira ayat waman disapane wong ibadil ku genti sapa man nikmat Allah ing nikmate Allah ma tegese perkara an ama kang wis paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaihi ing atase man minal ayati saing pira-pira ayat li'annaha karana sak temne ayat bisa sabul hidayah iku dadi sebab petunjuk mimba jima ja'atu sause teka apa ayat hu ing man digenti kufran ing kekafiran fa inna waha mongko sak temne Allah iku sadidul iqab iku banget niksane lalu maring man zina den hias-hiasno si antuk aku zina den paes-paesno lilladina kafaru kedhe wong sing kafir min ahli Makkah saking penduduk Makkah apa al-hayatud dunya apa penguripan sing sifat dunya bitamwihi kelan pepaes sawangane berhias kabeh mulane fa'ahab buha mongko nyenengi sapa kufar ha ing al-hayatud dunya wa yaskhuruna minal ladina amanu toh wahum khalid kufar yaskhuruna padha ngenyek sapa kufar minal ladina amanu saking wong sing iman li fakrihim karana fakire alladzina amanu kabilalen kaya dini bial wa ammar lan ammar wa suhaibin dan suhaib ayastahziuna tegese ngenyak sapa kufar bihim kelawan alladzina amanu wa ya ta'aluna lan kumuluhur sapa kufar wa ya ta'aluna lan kumuluhur sapa kufar ngalahno kumuluhur alaihi mengatasi alladzina amanu bil mali kelawan dunya walladzina taqaw fawqahum yaumal qiyamah walladzina wong akeh takwa kang padha takwa sapa alladzina asyirka ing kemusyrikan wahum utawi alladzina taqaw haula mengkono-mengkono alladzina amanu iku fawqahum sadure alladzina amanu yaumal fawqahum iku sak ndure alladzina kafaru iku fawqahum sak ndure alladzina kafaru yaumal kiamat ing dalem dina kiamat wa wa ta'ala yarsiku rezekine sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man bi ghairi hisabin kelawan tanpa hitung-hitungan Airis kon tegese rezeki wajian kang jembar fil akhirat ing dalem akhirat awit dunya utawa ing dalem dunya Allah ngatur rezeki ning dunya misale bi ayu malika ini didamal mutaaddi gambare arep ento milikna sapa Allah memberikan kepemilikan sapa Allah al maskhura minhum ing wong sing dinyek wong sing saiki dinyek sok ben iso wae dikai dunya mergo wong sing nyek wong kafir kalah perang terus dunyane dadi gonimae wong sing tau dinyek Allah milihno amwal sakhirin ing dunyane wong sing tau nyek iki mergo perang kalah terus akhire dunyane dadi gonimah bahkan wariko bahum lan guru-gurune maksudnya awak-awake alladzina yaskhurun wariko bahum lan guru-gurune alladzina yaskhurun dadi sing tau ngenyak saiki dunyane dadi ghanimah bahkan awake wis dadi tawanan kana nasu ummat wahidah kana ana sapa nasu manusa ummatan wasine umat wahidatan kan siji kana tau ana ya dadi filmati kana tau ana sapa nasu manusa iku ummatan iku dadi umat wahidatan kan siji alal iman ing atase iman faktalaku mongko sulaya sapa anas bi'an amala gambar untuk iman sapa ba'din sapa sebagian wa kafara lan kafir sapa ba'din sapa sebagian fa ba'atha mongko ngutus sapa Allah anabina ing pira-pira wong nabi ilaihim maring anas mubasyirina hale wong sing ngekeki peringatan seneng kabeh man amana bil jannah wa munzirina lan wong sing ngekeki peringatan kabeh man ing wong kafara kang kafir sepon binari lan neraka wa anzala lan nurono sapa Allah ma'agum sertane annabiyin alkitab ing kitab bimaknal kutubi lan nggo maknane iki pira-pira kitab oleh nurono bil haqqi kelawan nyata muta'alliqun bi anzala liyahku masuk wong ngekeki keputusan sapa liyahku mabi supaya gawe keputusan yes liyahku masuk gawe keputusan sapa Allah bihi kelawan al-haq benan nas ing dalam antarane manusa
Fima ing dalam perkara istilahu kang sulaya sapa anas ing dalam mamnatin saking urusan agama. Wa makhtalafa fihi illa alladziina utu. Wa makhtalafa lan ora sulaya fihi ing dalam masalah agama. Ai fiddin tegese ing dalam masalah agama. Illa alladziina kecuali wong akeh utuh kang den paringi sapa alladziina ing kitab tegese kitab. Fa amana mongko dadi iman sapa ba'din sebagian wa kafara lan dadi kafir sapa ba'din sebagian. Mimpa jima ja'athumul bayyinah. Sause ento teko ing wong akeh apa al-bayyinah pira-pira bukti kebenarane Allah. Ail hujjah dise pira-pira hujjah al-qudrat ingkang tuhir. Ala tauhid ing atase tauhid. Wa min utila prat minggu muta'alikun dadi ta'alluq bi talafakan dawuh talafa. Wa hiya utawi lafat illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah. Wa ma ba'daha iku muqaddamun den disikno ala istisna ing atase istisna. Fil makna ing dalam makna. Bahyan krana sifat bahwi sifat lajut minal kafirin sing boro-boro kafir. Bainahum kang yo antarané kafirin lan mukminin. Fahada mongko nunjukna sapa apa alladzina amanu ing wong sing iman. Apa nunjukna lima maring perkara istilahu kang sulaya sapa alladzina kafaru fi ing dalam masalah mak. Minal haqi saing barang hak. Biiznihi kelan kersane Allah iki iradatihi dikse kelan kersane Allah. Wa Allahu yahdi man yasha. Wa Allahu ta'ala yahdi nunjukna sapa Allah man ing wong yasha kang kersane sapa ing man hidayah tahu ing nunjukna ning man. Ditunjukna ila siratin maring dalan mustaqim ingkang pitik. Mustaqim ingkang lurus utawa ingkang bener. Tariqal haqqi tariqil haqqi dikse Allah nunjukna ing dalan sing bener. Iki kalau terangno ya kamu ada masalah wong Yahudi sing mulai napa. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi napa. Kafa ini yang munafik saat terangno ning pertemuan ini. Ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi kafa. Iki kalau wacana sebab ini juga. Akhraja Ibnu Jarir an Ikrimah qala Abdul bin Salam wa ta'ala wa ibnu Yamil wa Asad wa Usaid ibn Ka'bil wa Sa'id bin Amr wa Qais bin Zaid kulluhum min Yahud. Ya Rasulullah yaumus sabti yaumun nu'azzimuhu fada'na fal nusabbit fihi wa inna tawrat kitabuhu fada'na fal nakum bihal layla fa nazalat ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi. Nah terang sita kamu ini. Jadi ya ayyuhalladzina amanu. Jadi nanti lo saking asbab bin nuzul ini kok Abdul bin Salam, Salabah, Ibnu Yamin, Asad, Usaid, sekitar yang pinter 5 Ibnu Ka'bil Sa'id bin Amr wa Qais bin Zaid. Pinten-pinten wonten tiyang 8. Tiyang 8 sangka tokoh-tokoh Yahudi sing sekarang sudah Islam. Yang sekarang sudah Islam. Niku mohon teng Kanjeng Nabi bahwa tradisi-tradisi Yahudi dulu termasuk menghormati hari Sabat, hari Sabtu dan termasuk masih baca-baca Taurat. Itu minta sama Rasulullah supaya itu masih boleh. Ya masih napa boleh. Terus karo Allah dituruni ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis silmi napa kafa. Kowe nek masuk Islam ya kudu tenanan total. Termasuk unta utawa sapi sing zaman tradisi mbok hormati nek cara Islam halal ya kudu sembelih ya kudu mbok panen. Ini rumana tenan iki iku asbab nuzul. Tapi ayat ini jadi terkenal nih gone masalah-masalah wong Islam sing cara berislam gak menene. Iku separuh-separuh. Mane kula baleni malih. Ayat iki turun ku kanggo wong-wong Yahudi, tokoh-tokoh sing wis masuk Islam. Dan mengajukan permohonan dan bisa memperlakukan Taurat. Wa inna Taurat kitabuh fada'na fal nakum bihal laila. Wong Taurat ya sami-sami kita buah ya Rasulullah. Mbok ya kita ini diberi hak untuk membaca-baca Taurat kalau waktu nopo malam. Kemangane rinane nganggo Quran, bengine nganggo Taurat. Artinya ngene kamu ini tak bulan-bulan iki. Ayat iki ning para kiai iku kadung terkenal nggo dalil misale kiai-kiai didalili wong Islam didalili nek masuk Islam sing menisan wis separuh-separuh. Padahal masuk Islam total karena perintah Allah itu banyak. Itu ora iso. Mergo sebagian perintah Allah untuk orang tertentu itu memang enggak mungkin dilakukan. Untuk sebagian lain juga tidak mungkin. Misalnya ini kamu ini contoh paling nyata.
Mosok sing gede kaya Ki Arwani ki mewon iso dakwah nang desa. Juga sebaliknya mosok iki cilik sing mangane kangelan tidak ngomong urusan global urusan sing apa gede. Nah ini ketika ulama-ulama piye wae manusa kena titah kala lamma yakdima amal. Wong ora bakal iso nglakoni apa sing dadi titahe Allah. Wong sing ditedhir kaya Umar, ya tarakume kurang, welase kurang. Sing ditedhir kaya Abu Bakar, kerase ning gone musuh ngene apa? Kurang. Jadi iki ketok nak dari awal wong ora mungkin lah. Udkhulu fi silmi kafa iki khitabun lil mukminin dengan artian wong mukmin tidak dipersalahkan karena cara masuk Islam belum melakukan semua perintah Allah itu tidak bisa. Karena dari awal kala lama yakdima amal. Ingat bahwa kamu tidak akan pernah bisa melakukan apa saja sing dadi syariate Allah. Mesti harus mbok tinggal. Wong sing sugih mesti kon ngaji ora pati iso, jane sedekah. Sing seneng ngaji ora pati iso sedekah, umpamane ora pati duwe apa? Duwe misalnya. Nah, makanya dalam Islam kamu iki wah jane ora pati sehat tapi seneng ngaji itu tetap seneng. Makanya dalam Islam kamu ini, yang penting orang itu mengakui kalau perintahnya Allah itu baik. Tidak harus kuat melakukan. Karena kalau dirinya melakukan memaksakan malah salah. Misalnya orang ulama memaksakan ikhta, berarti malah fadlu malah menyesatkan. Wong larat kok maksa sedekah, kok keluargane malah keleleran. Paham gak meneh? Wong sugih kok maksa ngaji, nang kok sing ngurusi Islam dalam hal dunia sapa? Sebab itu ayat ini tidak pas kalau menjadi dalil kanggo Islam sing dianggap Islami belum kafah. Jadi ayat ini asal-usulnya wong-wong Yahudi sing setelah masuk Islam cara Islamnya masih karpe masih hak-hak bertaurat. Paham gak bener? Hak-hak bertaurat masih. Nah ini jelas gak bener? Jadi ya Rasulullah bahwa Taurat pas kita buah ya kita diberi hak juga melakukan. Ana lek kan itu ini teman. Nah jadi kan penting kalau bulan bari. Aku udah cerita kan, cerita ini di kitab Hayatus Sahabat. Dan cerita ini sangat positif. Aku nak ngaji ini juga sering tak bilang saya. Ketika era Sayyidina Umar debat sampai Abu Bakar, dan itu akan saya pakai sampai ketemu Allah. Dan ini orang-orang yang Islamnya ekstrim, ulama-ulama yang Islamnya ekstrim, kafir perintah Allah kudu dilakoni itu keliru nanti loh cerita ini. Abu Bakar itu memutuskan bahwa yang balelo dari zakat itu harus diperangi oleh kan ini kita cerita. Alasannya mungut zakat itu kewajiban yang diwariskan Rasulullah. Sehingga la aro illa kita lahum dari Abu Bakar saya tidak melihat kecuali mereka harus kita perangi kalau tidak mau zakat. Dari Umar jangan. Bukankah Rasulullah itu sudah menghentikan faida qalu wa asamu ini dima'ahum amwalahum. Kalau orang itu sudah bersyahadat, maka dengan sendirinya syahadat itu menjaga dirinya dan amwalnya. Abu Bakar tidak bantah. Tapi Nabi kan cara ngendikan illa bi haqqiha. Padahal wal amwal hakul wal zakat hakul amwal. Tapi kan Nabi dawuh amwal boleh diambil kalau demi haknya amwal, padahal wal zakat hakul. Terus dari Umar, kalau seneng usulnya Umar, kamu ini, ya bagi Khalifah Rasulullah, apa ada sebaiknya Anda mentoleransi kesalahan itu? Bukankah Islam itu hanya syahadat dan sholat? Walhasil Abu Bakar itu dibantah terus, walhasil beliau pakai otoritasnya sebagai presiden, sebagai Khalifah, tetap instruksi perang. Dan Umar atas nama kestabilan, dia ngikuti. Atas nama Corosan ini loh kak, sak komando sistem 1-6. Tapi yang perlu dicatat kak, orang segarang Umar, sedisiplin Umar, mentoleransi satu rukun Islam sing berubah zakat, sing jelas-jelas lah, demi satu proses manhaj, proses metode dakwah. Ini yang perlu dicatat. Artinya ini loh kak, bagaimana mungkin kita tidak menganggap syahadat dan sholat itu sebuah pijakan yang positif. Meskipun orang tertentu kalau dikon rumah zakat tidak, betul betul. Ojo sampai kue demi zakat, orang kecewa be Islam. Betul, mana betul. Ini gue sempurna dicatat nih gue nih. Orang kok nilai pak, pulang
Sebagai orang lapangan nggak menikah sampai sering di desa-desa sering di lapangan. Ini tuh masalah bagi kita yang pelaku dakwah memang masalah. Waktu balik kancaku amen ngandani bojone Kak. Kowe kudu iman lho nek poligami ku oleh. Aku kuwatir kowe ahli neraka. Dia tuh tersiksa. Aku iku hakikate ora mesti poligami. Tidak bojoku nganti keberatan mbek poligami ya padha karo berat nyimani sesuatu sing cara Allah oleh. Tak kowe padha karo gak mukminah. Ya ono tak Islam cara pandang itu. Makanya kalau wanita-wanita Hizbut Tahrir briefingnya kan ngono. Ketika rame-rame haram poligami, wanita-wanita Hizbut Tahrir rak demo pro napa? Karena logika Islam ekstrem kan. Sesuatu yang cara Allah itu boleh, harus diimani boleh. Jika dia itu takut gak ada bujuni ahli nar, mereka ngimani barang cara Allah oleh, dia tidak oleh. Tapi itu kan berlebihan, gak artinya ini loh Pak. Orang oleh itu kan orang kaitan iman, orang kaitan rasa. Lah model zakat dia mana gue? Uang Islam tinggi yakin zakat itu wajib lah. Kadang secara nafsunya dia, secara naluri kedunian, kepemilikan gak ya? Itu ya orang oleh. Lah apa iman juga sampai membunuh rasa-rasa khas napa? Dasar. Lah nek ngono wong Islam iki sira kan perasaane wong Islam secara basariah, nek mati wong wedok sing wayu sing apa muni perasaane enak. Padahal Allah melatih wong nganti darani fahisatar wasaan apa? Sabila. Ono lho. Namun ini penting ngaji be ngapal Quran. Untungnya Quran mentoleransi perasaan khas basyariah. Yaitu zina linas hubus syahwat minan nisa. Kudu dibedakno antara hubus syahwat sing fitrah manusia dengan perasaan iman nak ngono iku fahisatau wasaan apa? Sabila. Jadi saiki iso dijamekno Kak. Atas nama basyariah wong darani nikmati wedok iku enak. Hubus syahwat minan nisa nikmati dunya ngene apa? Enak Kak. Tapi atas nama iman kita darani fahisah. Atas nama iman darani dunya mataul hurur ngono lho Kak. Dadi itu di dan Quran punya dua istilah ini Kak. Di satu sisi istilah nawamal hayatud dunya ila mataul hurur, tapi di sisi yang lain ya ada perasaan basyariah. Yaitu zina linas bisyawat minan nisa wal zarina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddah. Nah dengan demikian kan mau lho Kak usule Sayyidina Umar itu aku cocok. Bahwa akhirnya beliau atas nama sistem komando tunduk Abu Bakar kalau setuju untuk menjaga stabilitas. Tapi Umar debatnya sulit. Bu ya dibiarkan. Terus wonten cerita malih, makanya ini diulang. Saat para sahabat sudah sampai Azerbaijan, ketika Umar jadi khalifah, itu kakek sahabat yang ditawani ini sampai di sini. Orang Islam masing-masing nanti itu Azerbaijan, kau gak mulai. Sing ngasih Mekah, sing ngasih napa? Mekah. Ke Mekah wis dalam kekuasaan Islam. Jadi Nabi itu zaman Fathu Mekah agak sempat sampai Mekah. Jadi Nabi itu Fathu tapi agak sempat kuasa. Di rumah orang lain. Jadi sempat Fathu tapi agak sempat kuasa. Karena 4 tahun saya itu Nabi wafat. Lagi pula terus Mekah dapat situasi Abi Sufyan. Karena Nabi jambak sempat keterucut ngendikan mangda pola darah Abi Sufyan ke Wanamu. Akhirnya Mekah itu dimana Abi Sufyan. Abu Sufyan mental keduniaan ini. Jadi ini kalau saya Islam boleh aman kok. Mentalnya sih mental keduniaan. Sehingga orang Medina pun jaluk dulu. Nabi juga ini. Hasil saya Abu Bakar mimpin, gubernur Mekah tetap Abu Sufyan. Era Umar juga orang lucu Mekah. Punyanya malah era Sayyidina Ali pas jadi khalifah. Muawiyah jadi gubernur Syam, malah memproklamirkan diri jadi presiden. Sehingga jadi konflik, lalah Ali malah keok. Mekah balik menang. Mereka perasaan orang Mekah. Ali ora pantes dadi presiden, ora anak presiden. Sing anak presiden ora sinten? Muawiyah. Muawiyah bin Abi Sufyan. Wis mono ana mitos Maulidu di Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisa. Gubernur Syam Muawiyah ada. Gubernur Syam napa? Muawiyah. Ya, diprovokasi ya, kronik. Ali itu anak aku ora jelas nasabe kok. Kemana anak biasa kok dadi napa? Khalifah itu napa? Pasti hasil barang revolusi sukses. Ali kaya. Kali wong alim mbok Gus Dur ngono ae. Wong alim ora roh strategi. Orang alim tukaran ambek Muawiyah.
Muawiyah pinter. Jadi tumbak panah itu kan. Tumbak sing digo tumbak. Dikai Quran kabeh. Quran mushaf lho. Sebagai simbol narji'u ila kitabillah. Nahkumu bi kitabillah. Barang tumbak diangkat sampai komandan perang. Ya Ali, la hukma illa lillah. Narji'u ila kitabillah. Ora ana hukum tertinggi kecuali hukumnya Allah. Mbok ya kita balik ning kita dulu. Jadi kan sebagai orang pintar protes. Itu kalimat hakin urida biasa. Itu kalimat itu panjang bener. Itu maksud itu barang. Akhirnya Ali tetap introksi menyerah. Muawiyah wis ngerti. Dia itu Muawiyah strategi perang. Bareng Ali introksi kon nyerang, orang nganti seprapat pasukane sing dulu. Ali gue sedan. Wong pasukan Muawiyah nggawa Quran kok tetep kon nyerah. Wong ngajak apik kok kon apa? Kon apa Kak? Wong pasukan Ali durasi simpati kabeh Ali. Pasukan Muawiyah pede, pasukan Ali mesti sing nurutan. Sering perang kalah total. Nanti nganti orang terkenal yang orang ngomongan apa ini ada itu sampai terkenal kalimat tuh hakin urida bihal. Jadi itu yang terkenal di sini aja. Mereka pas itu Muawiyah ngajak rujuk ilah kita. Ya. Itu mana tenang kamu. Akhirnya Ali kalah Muawiyah karena memang anaknya presiden. Cara memimpin cakap. Dia koordinasi secara administrasi negara cakap. Nah dia orang pintar orang tua ya. Jadi tapi tidak punya kecakapan beradministrasi negara. Nah itu terus jadi pengalaman nanti saya. Nah iya lah, misalnya ketukaran untuk bujum, bodoh muri-muri ini, bodoh waras ngalah. Kesannya kan sing waras sing ngomong. Lawan kita tidak. Nah SBC aku kadang-kadang cocok nakalan. SBC aku dalam hal ini aku gak cocok. Kita harus memutuskan ini secara arif dan bijaksana. Kita tidak boleh gegabah. Soalnya mulia gegabah, adik ini arif dan apa? Bijaksana. Lalu jenis kalimat itu hakin. Jadi kita ini kadang terlena. Kita harus memutuskan ini secara arif dan bijaksana dan penuh pertimbangan. Kesannya kan dia yang paling arif dan paling bijaksana. Dan yang paling banyak apa? Pertimbangan. Foto kan atau karan bebujung terus mendingan. Ya wes aku sabar ngalah, sing waras ngalah. Kesannya kan dia apa? Tapi orang itu mesti tangannya wis bisa kan? Saya ngomong ngono. Lah Muawiyah pinter kan memanfaatkan. Dia itu. Padahal perhitungan ali gak ngono kan. Rujuk ila kitabillah iku hakun lazimun ala kulli muslimin. Iku wis kadone. Ora usah dikongkon muah. Lah akhirnya perang kalah. Irwana sampai terkenal Sayyidina Ali komentar kalimatu hakin urida bihal. Omongane bener tapi niate keliru. Jadi balik kok ngene lho Pak, ana kiai sing PKB to. Wong ana kiai iki kersane selamat. Misalnya dibantah kula nggih ana kiai tapi kiai kilo P3 kecewa. Padahal dekne nyarakno wong kon anut apa? Ya iya. Ini maksudnya dekne kan kiai dalam ini kan PKB. Sebenarnya kiai P3 wong anut kiai dalam hal ini ya napa? P3. Ya misalnya orang bantah, kula pun anut kiai dan kiai kula benten mek jenengan. Aja ayo mah. Kula balik ning cerita Sayyidina Umar. Barang Islam itu Azerbaijan. Sahabat-sahabat yang asli Mekah. Iku karo Sayyidina Umar ditawani ngene, Dik. Kowe gak kangen Mekah. Mboten. Alasan mau. Kula ning Mekah paling bener ibadah to semula. Lan rata-rata wong alim biasa kan sini. Iba Fadl Senori nanti kamu duka. Sing ana menawi gurune saya Muhammad. Alim-alimnya saya Abdul Bil Faqih malah. Tanda di berang ya. Abdul iya Bil Faqih. Bil Faqih atau Bil Faqih. Nama Arab atau Bil Faqih ya. Wah, alim-alim dari hadis ya. Aku tahu orang. Cuma nangis. Ya orang menangis sutrane. Menangi krungu tok gak kecil ning sarang napas ning sarang krungu Said Muhammad nak tindak ning sarang. Iki juga ra malah. Iki dari wingi kanca-kanca wis ning Mekah. Mekah ora ibadah kok umum kok. Dari kanca-kanca. Ya cerita Mas. Ya dijanggal gak ulama-ulama kon Mas ini ya. Lha iku daleme sing kamu nek murine mall Ramayana lho. Jadi batas tembok itu dadi sitok mek mall. Iki mall Ramayana apa kalau nal. Gurine pondok Darul Hadis. Santri ini ora oleh Jumatan ini bodoh. Ya ora tau metu.
Mau tau rono gak janda temu. Jadi aku di santri sini Habib Soleh Alatas ini di sini juga aku murid dunia yang anti sakit. Bareng dia ngalim, apa yang nyaman kon manggon ning Abdul Fasaki di tahu-tahu miliran. Itu, itu aku mau coba Hayatus Sahabat terus. Jadi sahabat-sahabat yang kita ketemu paling banter anak Mekah ibadah. Ini adalah ibadah. Mantuk-mantuk. Samane malah doan. Wong bener iku. Akhirnya Islam itu nganti do Azerbaijan, suwe-suwe periode itu nganti do India, do Gujarat. Di barokah Islam ana ning India, iku barokah wong-wong sing ora gelem balik meneh. Senengane perang. Jihad, netral jihad. Jadi wong Islam sing ning Ethiopia kok tertarik ning Mekah, lha sing ngurus Islam ning Ethiopia. Kamu misalnya tertarik ngaji ning Mekah terus ngurusin yang pasti. Wah kan, kalau wong ning Amerika Islam kok tertarik urip ning Mekah sing ngurus Islam ning Amerika. Ini penting gak boleh. Sehingga jelek gak beda betul. Terus betul kan, ana wong alim ning Mekah kan. Kena kasih tak biayai nak ngaji ya ora lek betul. Tak pira ya. Baruan iki ben sambung lho, gak maksud iki cerita-cerita wong alim ben sambung. Ternyata saya mulai disadar, aku sering diceritani Bapak. Betul aku rasa seneng ana wong alim urip ning Mekah. Baruan yo padha dari kamu. Aku saiki lagi sambung. Kok paling banter ning kono ibadah tuh. Mulane dari Baitullah mbak Nafi aku urip ning Mekah. Ya nak ngaji, nak urun, nak urip ning kono. Baru mulai. Maksudnya Bapak menangi akeh kali ibadah udah bebas. Artinya ngene lho. Teori bahwa Mekah itu kota suci, Ka'bah sebagai itu oke lah kita tetap iman. Tapi kan di atas itu semua hampir 30 juz. Kita kono kamu enak bro. Hampir 30 juz Quran bakasane mau jihad. Mulang jihad. Memang ada surat haji. Dibakas mu kira walillahi ala nasi jibaihi manisatu ailehi. Wah, itu ngene lho, antarane jutaan ayat tentang mulang ambek ayat tentang haji ku wis persekian cara persen lho wis. Ya ora bandingan ya. Saya ya mutasir kum fa'bir wa rabbaka fakabir. Ya ayyuhal muzammil qum laila ila qalila terus waratilil qur'ana tartila. Jadi bandingno ambek tentang haji. Akhirnya apa? Wong-wong Islam ketika karena didikan Umar itu begitu kayak ini rumah tenang kayak. Islam periode sahabat termasuk sing menangis Sidina. Itu biasa kan. Jadi dia urip ning Mekah malah merantau ke Cina. Merantau terdampar ning Selat Malaka, akhirnya berbicara ke Cempol. Nah, cara Mbah Mun itu Cempol sih. Cempol itu saiki melok Kamboja. Cempol itu melok Kamboja. Ya Kamboja ya ora Thailand ya Kamboja. Iki ben ros teror. Akhirnya orang Islam gak fanatik. Jenenge Mustautim ning Mekah gak fanatik. Luwih fanatik nak nyebar Islam. Lha iki sing penting kita tok edok kene lho. Luwih fanatik nak nyebarno Islam. Akhirnya era Ali mawon ketika Ali tukaran mbek Muawiyah ora kok terus sarut moro Ka'bah, moro Mekah gak. Golek perlindungan. Malah milih sing penting aku saya baru Islam. Dibanding ngene iki. Aku udah moro Cina terhampar ning Selat Malaka terus barokah di Indonesia. Gue sing ke Selat Malaka akhirnya kok tidak pasai, terus akhirnya dia. Lainnya zaman Ahmad Siddiq pidato ning iku. Aku menangi Ahmad Siddiq cek sugeng pidato ning Khalil bin Abdul Umar, Mbak Hamid. Ya Hamid Abdul bin Umar ya. Itu ambek Mbak Mun. Itu beliau pidato yang diyakini para ulama juga oleh saya. Artinya bahwa Islam di Indonesia itu daerah tabi'in, bukan daerah wali songo, tapi ya era songo. Karena ketika Ali sugeng, itu wis sahabatnya banyak sih ke Indonesia. Nanti bener orang kuno-kuno nak dari Syekh Panjalu, Islam muridnya Sayyidina Ali. Cara orang awam-awam lah, ngono deh. Jadi orang awam itu ya ora iku kan. Orang omong kosong lho. Cara perasaan yang kuno-kuno nak murid Syekh Panjalu Islam muridnya Sayyidina apa? Ngono deh. Nah ini cerita. Lalu kenapa? Ini pertanyaannya kan gini. Nak ndelok isek deh. Gairah wong Islam ben roh Mekah. Paham enggak? Kudune kan jaga. Kok sing wis ning Mekah malah kepen metu lagi aku nak balik iku nek. Nak ndelok Abdul ibadah ning Mekah ka alfi salatin. Ya dan sebagainya dan ngono lho kan. Ternyata ora.
Ngono lho, nyatane ora. Do luwe milih ibadah mulang. Wali songo aja. Tapi saiki akeh kiai sing demi mulang didol perkara seneng dadi kafiah. Lha kan wis kuwat. Lho nek niate mergawe ora apa-apa malah cara kok adil wong golek urip ku sak. Tapi nak nganti ngene lho Kak, provokasi umat bahwa ibadah di Mekah gala-galane ngono lho Kak. Hanya kepentingan kafiah iki cuma nyesatno ngono lho Kak. Kudune kiai-kiai tetep darani bahwa mulang Islam nyebar Islam itu segala Jalannya. ngono ya segala-galanya. Ora kok malah diwalik. Sama saiki penggalih sampe. Misale kamu aku kiai pas-pasan, di dhuwit 50 juta. Iku ngono kan. Di dhuwit. Umpama tak nggo nyai dakwah ning desa-desa, Kak. Dhuwit 50 juta nemen luwi-luwi. Paham enggak? Duwe energi luwih-luwih. Nggo rumah santri, nggo bantu santri, paham enggak? Gara-gara aku maksa ibadah haji misal. Terus aku bangkrut. Semangat dakwahku kurang, kok gak di stop dhuwit. Semangat nyebar bantu musala ning desa-desa kurang, mergo gak di stop dhuwit, paham? Nah, cara aku ya manfaat gue dakwah. Karena haji itu pribadi, nyebar Islam itu jihad. Mutaaddi. Lho kecuali bandingannya luwih-luwih iki cerita menyangkut wong sing pas-pasan itu kan. Aku krasa tenan. Aku tahu gak meneh iki hadis bin Ni'mat. Tahu dikek duit jamaah kuyup itu 120 juta, 120 tes. Itu pas itu tahun 2005 nara salah Kak, 2005. Ket. Ini anak badi haji monggo nak aku duit ora tak tampa blas. Kater ora ana. Mau wae gak ada musala sing apik. Sakon kok. Ya wis ben ngaji ini ora usah ngira. Tidak lho ngaji itu. Kroso wae. Siap ngaji ning kono ngaji ora sanes ning pondok iki. Dari ane saiki tinggu aktivitas keislaman. Artinya mergo aku sebenarnya setiap saat tetap haji. Tapi nak kon ketika orang ono pilihan ya. Paham gak maksudnya ono pilihan gue harus milih salah satu karena ada cukup dua-duanya kan. Tetap milih sing nasul ini. Juga aku itibar buat sahabat-sahabat lagi. Ya itu ternyata Abdul Fakir. Dia ulama yang Mekah cara kerasa di fasilitas. Milih mereka malam ngawur Abdul Maksiyah. Wong pinggirnya mau. Itu pinggirnya wong tuh macam-macam. Artinya apa itu tadi? Karena nilainya akan ikut dakwah. Karena sedene nek Mekah nguyai goro nek cara kasarane wong wis ngono cara bahasa. Jadi mulane iki jadi pengetahuan kanggo kita ben tambah pede kan bahwa pilihan kita begini ini wis nemen bener. Demo hayatus sahabat diceritakno detail perdebatan Umar ambek apa dia lagi Umar ambek kanca-kanca. Ya mantan kanca Pak, cuma Umar jadi presiden baru jadi anak buah tapi ya kancane kabeh zaman jadi al-muhajirun awal itu. Kita kok saiki Islam wis padha kabeh gak kangen Mekah. Jadi takokane khas-khas akrab. Ora. Wong malah do klayepen kok ana sing Azerbaijan, moro Samarkand tas. Iku barokah. Mulane aku tau ngaji ni yo. Barokah Islam sak donya, barokah wong sing kagem bali nang Mekah. Akhirnya Samarkand dalam bahasa Bukhara kan tas kan. Samarkand nglahirno Bukhara, akhirnya nglahirno wong alim Imam Bukhari ana lho. Samarkand ning Jawa nglahirno Abu Sunan Ampel. Mbak Ibrahim napa? Asma. Jadi ini lho Kak. Islam itu barokah ora lewat wong hadis, lewat wong berjuang mulang. Itu mana? Lewat wong berjuang. Mana tahu ngaji itu tak terangno. Iku bukti bahwa nomor 1 kul falillahil hujjatul baligh. Mergo ulama lah sing mensyariatkan logika, argumentasi al hujjatul baligh bahwa Allahus Somad, Allahu Ahad. Tak terang loh Pak, Yusuf kan agak sing kuliah di Amerika dan Australia. Ini adalah nggak maksudnya. Orang Islam secara ekonomi kan juga Amerika juga Australia, paham nggak? Tapi ulama itu sukses memapankan logika. Biaya Trinitas itu salah. Paham tidak? Ulama lah yang sukses makemno lah, bakokno. Nah Allah itu sitok. Pangeran ra mungkin telu. Pangeran ra mungkin dua anak, ra mungkin diper anak. Karena ulama itu sukses melogikakan Allah ulam nyari walam nyulam. Akhirnya wong Islam sing larat-larat, senajan to dadi buruhe singkek sugih blegedhe. Wong Islam sing awam-awam, santrine Kak Mun, sing awam-awam lah cek buruh ning Amerika jene Hongkong, ora ngara adil iman.
Kok ulama itu berhasil matenno nak Allahu Somad lam yalid walam. Lah ulama lah sing berhasil kul falillahil hujjatul. Iki rumana. Sebab itu baru kayak ulama sing mapan logika Islam ya, memapankan logika Islam wis mapan. Akhirnya saat wong Islam nyebar ning Amerika, ning Australia, kita ora kuwatir wong Islam sing dadi kafir, malah rata-rata ceritane mereka iso dakwahno Islam. Akhirnya ning Amerika wae mahasiswa. Mahasiswa ya ora pati pinter Islam ya. Tapi nyatane ning Amerika juga gawe masjid. Ning Australia juga gawe masjid. Lha iki lho kak, iku asli bentuk kene cerita kene. Mulane aku jaluk kamu jaluk sampean kabeh. Wae nek dadi ulama nomor 1 ngelatih apa kae jenenge ning Quran sultan andarane hujjah mana zalawu bihamin sultan. Aja sampai logika kesirikan itu duwe hujjah, duwe sultan. Jadi baru ke ulama nganti dok ngono. Sawangane do awam, tapi logika nek Allah ku sitok, pangeran kudu sitok, pangeran gak mungkin Yesus, pangeran gak mungkin Kristus, pangeran ra mungkin di bojoku mapan. Sehingga dene ku baso kire lah buruwe Cina, buruwe pendeta, buruwe wong macam-macam. Iku ora ono pengaruhe. Iki penting tak terangno ta. Ben wong Islam ku bangga ambek tradisi keulamaan, iku tradisi mulang hujjah. Mulane Mbah Soleh Darat sampai iki kuno tenan nggih pegon tauhid sama cilik dadi lek ngaji zaman Mbah Maskur. Ya kak ya. Basnawi. Lha saiki ku wong do isin ngarang logika Jawa iku isin. Kabupaten darani ra ngalih. Iya nyatane. Yo keliru, ngono kuwi. Iya kabupaten darani ra ngalih. Padahal jelas-jelas Rasul bilisane apa? Tome. Jadi kan misalnya dakwah ning Madura ya kudu bahasa Madura ngono lho. Dan itu manfaat tenang. Memapankan tauhid itu manfaat tenang. Nyatanya itu tadi. Mahasiswa yang kuliah di Amerika, di Australia, senajan mereka enggak Islam kayak santri. Tapi kalau logika Islam dia sudah mapan. Jika jadi buru orang kafir lah tetap nopo Islam. Ini jenis kul falillahil hujjatul. Mulane Imam Sanusi. Iku kramate sing aran Mulbarohin itu. Sauri-uripe mau ngarang ilmu kalam. Imam Sanusi terkenal kali, malah dari Torekot Sanusi terkenal. Sanusi ya, matan Sanusi ya. Ana kalau ana. Lha iku ana sing iki dekne ngaji matan Sanusi ambek Nabi Ibrahim ning swarga. Ditakoki, "Bima balagha dalil?" Jenengan tok derajat nganti jagungan mbek Nabi Ibrahim ning swarga lho. Ini sebab ngaji kitab Sanusi. Kitab Sanusi itu ilmu kalam. Ilmu kalam kulo alam mutakhayir wa kulo mutakhayir hadis lagu itu. Jadi dia ini berhasil memapankan logika tauhid. Ya ada ilmu kalam dan ilmu. Mulane aku jaluk ning kan mun guys, nah contoh bocah di sekolah teknik sipil bu SD. Minimal kita sebagai ulama berhasil memapankan logika tauhid. Jadi profesor, dokter nyawam ning tangane pangeran. Kok jadi pakar dokter paling pinter sak dunya nyawam tetep ning tangane pangeran. Harus dilatih. Bahwa kita harus melatih biadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja. Sehingga jadi dokter ya akeh umure 7 tahun. Sing profesor dokter uripe 5 tahun ya akeh. Sing nganti 50 tahun ya pirang. Ngono yo ora nak kabeh kerjane. Ali tujuanku ngene lho, Pak. Selama ini tuh orang malah gemuruh dunia. Malah gemuruh itu. Yang kaji ngaji weden, musola ning kampung-kampung. Sampai wong merasa ibadah duit gede nak kaji nak bangun masjid musola pondok iku rapati apa? Rapati ibadah. Nah ngono lho Kak, cara runut asal usule kan. Ora kaya wong saiki nek kuliah Belanda, kiai-kiai. Dia anak kuliah ditambah niki. Aku dia ini ngene wong kalau dek kan apa. Nggih. Aku lihat kan iki saya sampe ndak ape ngaji. Sampai sekolah atau pasane. Iya. Depian. Sampai takoki sakta ora iso malah kuliah. Bangga. Terus wae sampal Quran kok Mbak Arwani kok do malah kuliah. Mergo ngejar SPD, ngejar kepangkatan. Mergo biasane nek kiai mapan ke kamu, itu kan terus dadi yayasan. Lah anak ra duwe gelar lah. Gajine kan kurang.
Padahal kene ora digelar malah bawahi wong sing digelar kok asline nak. Saiki ketok. Jadi makanya aku ngaji ya. Quran itu piye wae kan 30 juz. Paham kan? Dan itu kalau kita mau mulai alif lam mim sampai hampir semuanya logika tauhid. Gamane argumentasi ilmiah. Lebih banyak senam otaknya dibanding yang lain. Misalnya nerangno tentang Yesus Isa. Quran jujur, mal masih ibnu Maryam ila rasul. Qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Kana yaqulanit toh. Kana yaqulanit toh. Maryam ambek Yesus Isa iku doyan sego. Lan doyan pakak. Mulane aku delok ning perdebatan iki lho Kak, Stanley Fischer iku pendeta Swedia iki. Debat ya Ahmad Didat ya ini rekaman. India. Itu ketika dicerca masalah itu kan sampai darani kamu itu Nazi, kamu itu teroris. Masa kamu debat dengan memojokkan saya? Jadi pendetanya itu sadar lah di pojokno. Apakah Anda meyakini kalau Yesus zaman hidup itu makan? Ya makan. Anda meyakini kalau Yesus zaman hidup itu ya ke toilet, ke WC ya? Bagaimana mungkin Anda punya Tuhan yang sedang berberak, sedang makan? Tidak, artinya terus dari pendeta ini Anda Nazi, Anda teroris karena berdebat dengan memojokkan saya. Jadi kalau kamu merasa terpojok ya sudah tinggalkan saja keyakinan kamu. Cari Tuhan yang tidak ke WC, cari Tuhan yang tidak makan. Dia ini cerita. Betapa lho kayak maksudnya balen ahli Quran kayak apa bagiannya aku kamu dan kita kayak apa bagiannya kita andai kan kita berhasil mensosialisasi karena ya kulanit toh karena ini benar-benar nafiyun li uluhiyati Aisyah paham kan? Oh, tapi ayat-ayatnya enggak populer kan ngono iki kan balik ning gone lha yo lah alasane Quran iku angel lha maksud dalil al-hajjul mabrur isa lahu jazaa lil jannah ya angel berhubung kaitane dhuwit BRI iso ngono lho paham lho nang alasane angel padha-padha angel kan ngapal lafaz al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun iku ya angel padha wae tapi hasilnya dhuwit kan mayono dene nyatane larise ra karuan padha-padha angel misalnya alasane ayo kayak kalau hati jadi seluruh Quran ora paham ora paham padahal seluruh Quran enggak tahu sih jelas sebenarnya urusannya ya tauhid meneh kenapa sampai seluruh Quran karena tauhid itu misalnya nyalain gitu jadi artinya ngene lho Kak bener jadi berbangga kita sebagai ahli Quran bangga malah saya kita tambah yakin kan bahwa ahli Quran ahlullah wa khossatul qudus karena intisari dari Quran rata-rata kan asjatul baligh. Kayak mau misalnya kul wahad darani sulul Quran. Mergo Islam mau telu. Mergo tauhid, ibadat, muamalat. Nah, padahal tauhid itu pegang tertinggi. Padahal kul wahad urusan apa? Tauhid. Bahwa logika alam nyarit walam nura itu harus logika tertinggi. Walam yakullahu kufuwan ahad juga logika tertinggi bahwa yang bernama Tuhan harusnya tidak punya kembaran. Lah nek jeneng WC sik mangan kembarane akeh. Digawane. Lha iku gak ning pas acara debat ku akeh lho gak sing maca Islam. Sarjana barat. Dari ana iki lho gak ning perdebatan kan langsung ana mahasiswa putri. Saya tertarik dengan Tuhan Anda. Keren betul Tuhan Anda itu ngomong sampai apa bisa. Kalau Tuhan Anda siapa dari Tuhan itu? Satu, tidak makan, tidak minum. Terus, hebat ya. Saya tertarik dengan Tuhan Anda. Tahu kan? Ada yang lain. Iya, ada yang lain. Kalau pangeran Kristen itu. Jadi malah pengamat ngomong jajan. Lagi benar. Kalau Kristen itu dulu nepot, ini Nabi Isa kok. Putra apa anak Gusti Allah. Masuk anak di partai wong sing jarak menengah. Lah ngaji. Padahal keyakinan Kristen Isa mati di partai ini. Bapak yang menengah. Bapak opo? Aku dhewe wong sing ngene wong Pak aku ngamuk. Ala ngono. Pasane kok ngono bener kan. Makanya itu artinya ini loh, kemapanan berpikir kayak anak sampean wong Islam ini yang menjaga tauhid. Atau mau mereka kere buru pendeta. Loh kayak itu bayar paling ekstrem lah. Artinya ini betapa pentingnya logika tauhid. Sehingga umpama kita ditegir melarat, buru Cina, buru wong Amerika. Itu paling benar.
Lha umpama logika tauhid urung mapan ngono lho kan. Salah juga terus anut lho kan. Ngono lho kan. Paham kowe? Iki pentingnya andai kan logika tauhid belum mapan kita kalah juga terus anut to menang sing su. Ya ngono lho kan. Mulane ora ana wong berjasa kaya ulama sing sering nerangno logika tauhid. Malah mendalil urusan kaji, zakat, kurban. Nah, sing tukang dalil kurban, kula mun kurban Pak, tapi mboten teng jenengan. Ngaku ati. Mun kurban tapi mboten teng. Aku anggere Idul Adha mulai ngiyai 2005 iki, mesti nyebleh wedhus, bawa esuk bawa cilik. Tujuanku ben ngelatih santri santri ra tomak, meloro kurban ibadah apa ya sunat ana. Mergo aku wis tertarik bahasan Quran ya yang menyangkut tauhid. Iya, walaupun ku nak korban yo kebuanan, tapi ya pe kok ya lo mau. Iya, lumayan. Pastikan kayak begitu ya. Iya. Jadi saya ibu kan, terus kita ngaji ngene kaya sekolah ini niati ngaji berjuang, banyak kroso. Logika tauhid. Aku sadar tenan kan. Nah, urip ning kota kan ngerti kan jare mahasiswa itu beasiswa ning Amerika, ning Australia nemen biasa nih. Terus dadi, kemudian saya wong naruh anake do kerja ning ndi kok wong desa-desa. Iya. Kita bekali apa kalau dia tidak logika? Sekarang ekonomi jelas kalah, posisi dia buruk. Tapi dengan kemapanan ini tidak ada pengaruhnya. Di paribasannya nganti rasolato lah ya, tetap orang arah. Dia ini meyakini nak trinitas bener loh gak masih. Dan itu kan disini lumayan kayak itu yang berhubung layak kulunar manfikal himis kalau habati khordalin min iman apa gitu. Jadi itu penting. Malah kudu syukur orang Islam kudu. Akhirnya to Azerbaijan, to Asmara Kondi, Tasken. Itu akeh sahabat-sahabat sing gak nglahirno generasi termasuk gak Asmara. Mulane gak ana cerita nasab wali songo jare tok Kanjeng Nabi tok sahabat itu masuk akal. Mergo Asmara Kondi bener melok Uni Soviet tapi pas iku wis jajane umat. Paham gak? Jadi sawangane wis ora Arab kan, tapi asal usule wong Arab sing gak gelem mulai to. Lah aku gak janggal kan, nak nasabe wali songo dari itu Mekah ke Kanjeng Nabi gak janggal. Mereka awal tawangannya kan lewat Rusia, lewat Azerbaijan kan. Tapi kan mereka kan zaman Umar kan ngomong sahabat tuh kan. Ngono kan. Jadi itu yang perlu diketahui. Paham ya, jadi udkhulu fismi paham enggak ya? Jadi iki masalah wong ya. Nak soal wong Islam sing ora iso nglakoni total Islam iku ora apa-apa. Dari awal kala lama yatima ora mungkin wong kok iso nglakoni perintah Allah kabeh. Cuma saling ngakui fungsi masing-masing, tapi ora usah maksa nglakoni kabeh malah ora karo-karo. Ya lah gak misale sak gedene Mbak Mun wong nek diundang tangga kudu teko. Mosok Mbak Mun kon malah undangan tahlilan ngerfan magrib diundang tangga. Ora gak sida mulan ngono lho. Iwak bagiane kiai cilik mbok kabeh ngarep berkah. Ngarep berkah. Mulange kapan ngono lho. Padahal sekali gelem teko sitok liyane kudu tekan itu. Tapi lembar-lembar cara dia apa? Ora kersa. Asal konsisten ya. Nek ora ya ora kabeh insyaallah wong maklum. Mergo wong akhire maklumi kan. Iku ora bagiane sekali berkiarwane ya, bagiane Pak Kiai sapa sing gak dibodoh lah kapalane. Asal aja lho Pak ya. Pokoke dari awal iku ora milih-milih. Ora milih-milih. Artinya kan kowe ora iso terus dalili Mbak Arwani Mbah Mun ora kali krim jaro wudu dan tonggo ora tahu. Kok kan ndak bisa begitu tuh karena beliau punya ikatan sing beda itu lho sing ora kok maksa. Mereka orang pilihan. Misalnya kalau datang ke kampung, tentu santrinya geser. Kan nggak punya pilihan. Kalau melakukan satu pasti meninggalkan yang lain. Jadi tak sakit kan. Qul falillahi hujjatul. Lah ayat ngono kok populer piye kan? Agak ulama sing populer lah. Enggak dia. Wa ummuhu siddiqah kana yaqulanit. Kan ayat iki wae diwaca Ahmad Didat. Karena yakulah itu Anda yakin kalau Tuhan Anda pernah hidup, ya yakin pernah makan hidup Anda. Kan menyebar kul falillahil hujjatul balik. Allah nak ngomentari kemusyrikan piye? Ma nazzala wa biha min kowe kok nganti sirik, apa ana hujjah. Ana rata-rata Imam Suyuti nafsiri sultan ai hujjatin. Kowe apa duwe hujjah? Mengenai tafsiran itu pula kak, sing dipakai Islam modern saat itu kak. Iya kak. Ini status antan budu min aktor samawati walati fan budu, la tan budu na illah
bisultan. Kamu tidak akan naik langit atau bumi kecuali kamu punya argumentasi. Artinya ini kan masuk akal. Kecuali kamu punya sarana ilmiahnya. Ke sultan negara Quran itu jarang. Artinya raja kan jarang. Rata-rata sultan artinya apa? Hujjah. Tapi sekiranya secara argumentasi, secara hujjah orang punya kemampuan ilmiah untuk kesana ya monggo. Latan durunan apa? Ilah. Ini perdebatan ini kan, sing terkenal Mbah Jalil gurune Batur Khan Batur ana. Sing sitok muni mungkin, sitok muni ra mungkin. Kok ana cara ki kuno kan. Misale bulan kan ning langit Sabtu kan ngono lho. Sing ngene ning langit Sabtu. Nah rame-rame ini Armstrong munggah ning bulan kan kiye kan debat ya. Ana sing darane mungkin. Ora mungkin. Sak Nabi Muhammad Jibril tak tok. Sopo iku Jibril, sopo Mbak Muhammad dibukakno pintune lho ya maksud saya kan. Kok iso? Nah bangun termasuk percaya Kak. Ternyata alasannya karena bulan kan yang langit Sabtu. Berarti kan kudu ngliwati beberapa langit. Tapi yang enggak disadari kiai falak kan istilah Alhamdulillah, istilah sama yang di Quran kan tidak harus makwal malaikat. Sama itu mutlakul hawa ini. Tinggal misalnya nah itu apa wa asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Lah yang melani iki cerita. Kenapa bolak-balik kampanye? Pentingnya hafal Quran 30 juz ben ngerti semua istilah sama yang digunakan Quran. Ternyata Quran pernah istilahkan sama itu mutlaqul hawa. Alam taro kaifa daraba wa huma masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin. Asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Anjala minas sama. Ya anjala minas samai ma. Sahab sama ini benar artinya apa? Sahab. Nah dengan penggunaan ayat-ayat sama itu artinya begitu. Berarti misalnya bulan diarani sama isalisa langit ketika kan tidak ada masalah. Sama artinya mutlakun. Nah, cara saya atmosfer luar dalam apa nonton ya kamu masalah. Akhirnya nyatanya saat gitu kan dia percaya. Akhirnya dia memang ya. Tapi mau tetap butuh argumentasi ilmiah sama ngomong sing hafal Quran karena yang tahu penggunaan lafaz apa Kak sama dengan segala variasinya. Paham enggak ya? Memang kadang sama diartikan makwal malah iga. Misalnya kayak iki lho Kak, amin tum manfis sama. Itu jelas gak mungkin gak sama sing kaya wa faruhan apa? Sama. Sama ning ayat amin tum manfis sama kaya. Iku tentu beda mek sama ning ayat wa faruha bisa. Gono-gono jelas taruhannya taruhan amin tuman bisama ayak sifat bigumul ardo amin tuman bisama. Bukan kelas sakral kayak soalnya gue jelas kelas berat dan gono itu. Utawa ayat itu wahwal dari bisama ilahu wafil ardi nawa ilah itu mesti sama yang lebih tinggi lagi itu. Nah ini lewat ngaji ini bencaman ngerti. Jadi barokatul mukmin terutama sing film jihad. Lewat nasrul ilmi, lewat ikra bismi rabbika. Nah aku maca ning tulisane Quraisy Shihab. Ketika nerangno ikra itu terang. Kenapa ayat pertama itu ikra? Dan kenapa sifat Tuhan pertama yang diperkenalkan itu Alladzi khalaq. Karena Alladzi khalaq ini sesuatu yang manusia sadar betul bahwa mereka tidak ikut menciptakan langit dan bumi, tidak ikut menciptakan dirinya sendiri. Bahkan Quran sering mengatakan wal ardh. Mereka apa betul bikin langit dan bumi? Toh mereka tidak yakin kalau terlibat ikut bikin langit. Sebab itu dengan ikra diturunkan dengan status sifat Allah sing Alladzi khalaq bismi rabbikal ladzi. Ini benar-benar membungkam orang-orang kafir yang meyakini bahwa asnam itu Tuhan. Karena asnam tentu tidak Alladzi. Jadi balik ini cerita mau Kak, ujung-ujungnya toh Quran pertama turunnya nganggo logika tau. Itu jadi bolak-balik aku al-Fajjatul apa Kak? Banjir ya, sing diterangno kan ora ibadah mahdzur ya, ujung-ujungnya ya senam otak ya maksudnya. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Nah, dari Pak Siap, kalau pada akhirnya awal Quran turun pun sing dilatih adalah logika apa tahu? Apa? Nah, saat ini kalau diterangno kan terus padha karo ambek ayat am khalaqus samawati wal ardh. Dua surat Kahfi. Apa tek surat Kahfi ku sing pangeran kowe kok nyembah setan nyembah iblis ku lha apa? Ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusi.
Jare pangeran, kowe kok dewa-dewano setan, iblis, anak gaya iku lho. Mereka itu udah orang-orang sing terlibat bikin langit dan bumi. Jare pangeran padha-padha pangeran tak aku sing langit bumi ngomong ora tau melok langit bumi, kok mau pangeran? Pangeran. Ma asyatuhum bersama. Ana jare perdebatan antara Kristen Islam ngono. Yesus lahir di mana? Di bumi. Berarti bumi saat lahir di bumi sudah ada bumi sudah. Enggak ikut bikin tahu-tahu jadi Tuhan. Yesus lahir di mana? Di bumi. Enggak ikut bikin tahu-tahu ikut jadi apa? Tuhan. Lah kan wajar gak lagi ke Quran apa? Am khalaqus samawati wal ora gawe cemara dadi apa? Mun terus nasi. Am hasib betul ini ganti pasalnya. Wa nazala fi jahdin asobal muslimin. Wa nazala lan tumurun fi jahdin ing dalam kepayahan utawa ing dalam musibah kepayahan urip. Jahdin niku kepayahan. Jahdin itu juhdin. Ya mak aja iki maknane ngene kae. Nak juhdin niku kangelan dengan arti perjuangan iki jenenge apa? Juhdin. Tapi nak kangelan sing krana alam niku biasane kiye nek maksud jahdun. Nah sing salah kaprah ya jiddun niku. Nak sakjane itu bener harokat ngene lho Kak. Wala yan fauzal jaddi mingkal jadad. Cuma santri-santri itu kan grogi jadun itu terkenalnya maknanya mbah. Paham? Jadi akhirnya nak maca wala yang fauzal jaddi mingkal jad gitu. Mergo dekne kuwatir nak jadun maknanya mbah. Padahal ning Quran biasa lho Kak. Lafaz jadun maknanya kangelan utawa keagungan biasa. Kalau ning surat Jin wa annahu ta'ala Jaddu Rabbina. Namanya ini kan ini Kak. Wa annahu lan sak temne kelakuan. Ta'ala itu maha luhur, agung. Apa Jaddu Rabbina? Sifat keagungannya pangeran ini. Paham gak? Wa annahu ta'ala Jaddu Rabbina. Ini gimana? Harus ngurah Al-Quran. Ciri-cirian terus Jaddu. Mesti mbak. Lah melane bolak-balik kampanye pentingnya apa kan 30 juz bener variasi penggunaan ya. Roh variasi napa? Penggunaane lho Kak. Wa annahu ta'ala maha luhur sapa apa jaddu rabbina keagungan pengen. Lah namane jaddu ra maha agung pembae pangeranku. Dadi pangeran saiki pangeran putu. Iku jaddu lho Kak, ada jiddu sing harokat ning surat Jin itu wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Jaddu rabbina lho sing ya. Ah itu kan jadi penggunaan lafaz jaddu itu tidak se tapi ngomong ada maksud jadi tinggal sih. Oh iya loh. Baik wa annahu ta'ala itu ayat ketiga keempat surat Jin itu surat Jin. Wa annahu ta'ala jaddu loh. Nah ya mergo maknane ngono Kak. Wa annahu lan sak temne kelakuan iku ta'ala maha luhur apa jaddu rabbina sifat keagungan pangeran. Jadi jaddu maknane keagungan. Lah nek ngono maknane ngene Kak, wala yan fauzal jaddi minggal jan lan ora manfaati zal jaddi ing wong sing duwe keagungan mingkal dibanding agungane jenengan apa jaddi agunge wong iku. Karena di depan jenengan orang-orang yang agung itu tidak ada artinya loh, Kak. Cara bahasa wala yan fauzal jaddi mingkal nggak Kak. Jadi di depan jenengan atau dibanding jenengan ya Allah mulia-muliane wong sing mulia itu tidak ada tidak ada. Ini wala haula wala quwata illa billah. Wala yanfa'u jaddi mingkal. Terusane kan wala yanfa'u zina mingkal hina. Wong sing sugih yo ora mal. Ana penting apa Quran 30 juz itu penting. Aku dadi nak ngaji tafsir Kak. Iku selain maknane iku Kak. Ngelatih sistem penggunaan lafaz itu. Kayak mau kan, illa ayat ya gua, mosok pangeran teko bareng gunung-gunungane apa? Sahab. Maksudnya nafsire kan amruwah. Kemosok illa ayat ya gua dilalin. Tapi dengan pelatihan begini kita nanti akan tahu kan, misalnya nafsiri wajah rabbuka wal malaku sofa. Mosok pangeran dadi dirijen. Karena ada orang mana lahir kan wajah alam teko sapa buka pengiran sira wal malaikatul lan sofan sofa kali napa garis. Kok pengiran terus dadi tukang komandan kok Prabowo.
Tapi dengan penggunaan ning Quran biasa kan terus kita warabuka ya amru apa? Amru Rabbi. Ngono ya. Jadi kaya lha iku pentingnya apa variasi hafal kan terus ngerti lah. Oh iya, penggunaannya paling kategorine iki. Wa annahu ta'ala. Berarti nak maca ya iku Kak, wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Berarti sak paket gak iku isim fa'il ben apa? Fi'il. Manane jadun barak bar ana sampe kelakuan ta'ala mahlur sapa jaddu rabbina baik kira kita. Jadi Tuhan besar, Tuhan bah. Ora ijat ora de barak. Ta'ala mahlur. Apa jaddu rabbina? Pengiran sing agung pengiran mbah anak putu biasa. Abar kabeh ya. Fijah den ing dalam kepayan asoba kang mekenani apa jahdu al muslimin ing boro Islam. Apa sing tumurun ayat am hasibtum an tadkhulul jannah. Bala hasibtum ana tanya sira kabeh an tadkhulu ento mlebu sira kabeh jannah ing swarga. Tawalam ma yakikum. Hale ora teko ing sira kabeh apa masalul ladina khalau min qablikum. Apa serupane wong-wong sing akeh siduma serupane perkara atarang teko apa alladzina ing akeh kala kang siwat sapa ladzina min qablikum ten istine sira kabeh lan mukminina saing boro-boro mukmin minal mihani saing boro-boro dosa patas biru kama sabaru mongko sabar sira kabeh kama sabaru kaya le sabar sapa alladzina kala min qablikum masad humul ba'sa masad beko hum ing alladzina min qablikum jumlatun musta'nafatun utawi lafat masad humul ba'sa iku jumlah sing kawitan mubayinatun kang jelas nama ing perkara qabla kang sedurunge ikilah jumlah. Apa al-ba'sa apa bangete fikir esyiddatul fakri dikese bangete kepikiran waddarra ulan bahaya marad dikese loro wajujudan terguncang sapa alladzina usiku dikese terguncang sapa alladzina bi anwa'il balak lan pira-pira warnane balak iya kamu mumpung eling tahun 1 Muharram iku lho Pak gawe acara lho tapi acara wong akeh kowe kan ning dalem nek jane aku nek sida duwe nimbali jenengan utawa piye kok apa jenenge Jumat ada kan? Sepatu imam gak teman. Gak lah, kemis ya. Jumat ada ya. Malam Jumat ada kan. Jumat teman saya kadang imam ibu pun Jumat. Paling mau aku di acara itu malam Jumat ada kan. Masuk Ahad Jumat ada kan? Itu udah tanggal apa? Jumat. 18. Iya lah. Oh iya. Cuma apa? Cuma Kliwon. Ini tanggal 9. Iya, aku di jatahan udah kerja nih. Aku biasanya di Muharram itu mau hijau. Ada kitab-kitab tentang hijau. Bisa nganti kitab-kitab hijau. Iya, itu pas. Itu aku ketemu. Iya, pas mulai nama Jumatnya kan kayak itu. Ya aku juga kali ini. Ya malam Jumat mau ya, iku lah kan. Cara Islam malam Jumat wis. Wis ya. Wis. Lagi tak terangno kan masalah hadis sahih tentang masalah iki lho kan. Engko diwaca maknane gampang. Kanjeng Nabi ning Mekah iku ora 13 tahun. Paham dik 13 tahun. Sahabat-sahabat itu aslinya ya kayak kita kan, ya tahu jangan. Anggur sholat tidak ibe wong kafir. Kadang pas sholat tidak ikut orang unta dan terus sampai. Aku dijek kayak itu, kecil, mulai rada iso ngaji. Tuhan jamaah ambek kata, mulai iso ngaji. Tindak di Surabaya karena semaan ini Kemayoran ya, dijek sing rutin hafid nak ning Kemayoran ben ini ya. Gebang Putih kan, sing dijek zaman sampean bareng geografi kan Gebang Putih Kemayoran ya. Iku ngene. Jadi kita sudah tahu kan. Kanjeng Nabi loro. Mergo di ida-ida ndak semacam-macam. Terus dari sahabat ngene. Ya Rasulullah, mbok ya jenengan ndonga teng pangeran supaya keadaan ini berubah. Paham? Supaya keadaan ini berubah. Ben sampean ngerti asbab nuzul ayat ini. Ternyata Nabi jawab ngene. Wa innal ladzina min qablikum. Aku mau tak hadis ini hari. Apal. Wa innal ladzina min qablikum la yudau lahul mansar fi mafraqi ra'si. Jadi la yudaul mansar fi mafraqi ra'si.
Wa ma yasuddu an dzalika anti. Wa innal ladzina min qablikum la yud'u lahul munsar min sarfi mafraqi ra'si fayasudduhu sikkan. Wa ma yasuddu dzalika anti. Jadi ngene kok. Wong-wong sedurunge kowe iku graji ditakok fi mafraqi ra'si fayasudduhu sikkan. Digraji nganti dadi loro. Wa ma yasuddu dzalika anti. Toh itu tidak menghalangi ketauhidan mereka. Ana sing digoreng ya ora menghalangi ketauhidan mereka. Terus yang Kanjeng Nabi terakhir nangis itu cerita, wa innal ladzina min qablikum la yuqadulahun nar fil ukhdud wa hum qu'ud fayastahzi'un wa yadhakun. Wong dicek gara-gara iman dicemplungno ning gone kubangan api kok pamutan kubangan apa? Padas apa iki ngomong kok gampang. Iku akhirnya dari asbab itu surat An-nari dzatil waqud isum 'alaiha qum ala ma yaf'aluna bil mu'minina nabu. Jadi do dicemplungno ning geni sing nyemplungno rokok-rokokan mbek guyu ngakak-ngakak cara saiki ku paham kok bahum. Lah aku cek zaman bapak uripe Thailand kan semaan ning ndi kan lubang ditempel kan mesti mandeng ning terminal jam 2 bengi gak biasane tak terno Pak Ontel terus samaan ning dalan. Ku mesti maca surat wasama izati betul. Nanti saiki gak kangkang nek kon maca yang wis itu. Karena dengan makna itu kita akan dangket cemen. Musibah yang kita alami saiki terus koyo cemen kabeh. Ngono lho, maksudnya iki balike ning mental enggak. Paham? Cara kamu dadi kiai dicurigai, dadi kiai salah paham itu terus cemen kabeh. Bandingane digraji nganti sigar loro. Paham gak? Ambek dinyemplung nabi ini guyu-guyu aja mau malah maya palu nabi mukminin apa? Coba. Lah ayat iki yo ngenyek ngono gak mbek sahabat. Kowe kok ngerasa dadi ahli swarga. Kowe ora tau ngalami kaya sing mung dhisik. Paham gak? Masa demul baksa antar wajul silu kan. Lah iki mergo lah iki termasuk aladina mengkobliku termasuk asabil bener gak maksud Evan ben sambung lho gak maksud saya nerangno iki ben. Lah aku saiki tenan gak. Nak eling yo di masalah ekonomi, masalah sosial jenenge urip kok yo mimpin santri. Abi agar eling iku koyo ya jaman ya kan salah pahami wong terus enteng kabeh. Lah nek ana ya sambat nek juang wae iki lho iso. Cuaca iki ning bisa disamoni kok. Disamoni. Sambate ning ndi? Sambate disama jangan iso. Nyawa iku malah nek. Totoane apa? Totoane nyawa gak lagi. Lagi melani ketika sahabat do ngeluh apa kak tentang yang dialami wana adalah bijahdin asobal muslimin ya terus sampai pangeran dilingno kowe iku ora ngalami masalul ladina khalau min qab masathumul ba'sa wa dharra malah wazil zilu lan den guncang dikai guncangan sapa ngakeh us iki diguncang sapa ngakeh dian wa libalak lan pira-pira warnane cobaan kata ya kula lha sing ra sabar ora mati tok kata ya kula rasul ati sabar kata ya kula binas wa rafi'a qala rasul waladina ono istiqan linasri maring pertolongan mergo li tanah hisiddah krana bangete kepayan Kak tanah hiyan li tanah hisiddah krana bangete kepayan alihi ngatasé wong akeh sampai rasulé sampai patana terus Gusti nak nulung muka santor saking gak kuat kere berjuang nang wis cek kere sampai mata napa Nasrullah ya teko apa Nasrullah soalnya dia ikut anu itu pede, akhirnya jadi kiai pede, terus dua sanggup asabil ukhdud, an-nari dzatil, tidak itu malihan apa? Dicemplung no wong raro itu jaga ino, wis dicemplung no diguyu-guyu wae larane ati, itu malihan apa? Kok bahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wati dicuwancang wis dicemplung no, nyemplung no kongkoy-kongkoy sak balan-balane lho, ora loro sehat. Ana pengiran janji. Hal yawmal ladzina amanu minal kufar yadhakun alal araiki yang itu maksud sebenarnya nyiksane Allah ning wong kafir walian wong kafir pun neraka wong Islam itu dapat ning balkon swarga kon guyu-guyu mergo pangeran dendam dhisik ning dosane waliane ngene iku malane dari Quran fal yawmal ladzina amanu minal kufar yadhakun alal araiki yang lha iki tak Quran disambungan dari pangeran yo dendam tidak bagi ono satu bentuk sektor di mana wong Islam ning balkon enggak ngopi-ngopi cara janom-nom ngopi-ngopi delok wong kafir di siksa. Mergo pangeran dedah dhisik palikane ngono iku. Lane fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun.
Ya nek ora ngapal ora iso kan terangno. Mergo gak ora sambungane kan. Iya gak ora sambungane. Jadi kenapa ada fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat alal araiki yang itu. Mergo waliane dhisik ngene iku. Wa idza marru bihim ya tahu masih bilang qalaku napa fakih. Wa idza ra'ahum qalu inna haula inna itu walian. Jadi bisa ngono. Asabil ukhdud iku digawekno kubangan-kubangan api. Ketujuane ben ora iso mlayu. Pas dicemplungno wong kafir-kafir jagungan guyu-guyu lan dari Quran fal yaumal ladzina amanu minal kufari. Coba nek ning balkon wong Islam guyu-guyu. Iku jari tempat dialek. Iku lho kan sing sakake iku lho sing dialek ning surat Sofat lho kan. Innahu kana liqarin yaqulu inna lam namsudina idza mitna kunna turabban wa idza man anil lam dinun qala hal antum mutaliun fatala fara'u fi sawa'il jahim qala tawu inkita taturdin walau la ni'matu rabbi la kuntum minal muhdarin mafama anak sebayitin illa mutatanal ulama nahnu bi'adzab itu kan terus nyanyian. Jadi pas iku tene balkon ngomong terus kan delok saiki aku mulyane ngene jare sapa aku ino jare sapa aku mati yo mati pisan tok genane padahal illa mutatanal olah, saiki aku enak uripku maksudnya itu. Jadi dihujat, jadi pas itu sempat ada dialek lho, dihujat. Saya nasib pemde, bareng didelok fara'u fatala fisa'il jahim. Qala tawahi ing kita aturti. Wah, disanut kowe kaya kowe. Walau la nikmatu rabbil kuntu minal muhdarin. Mau ora entuk nikmat ya kaya kowe, maksudnya kaya kowe kedet-kedet ning neraka. Malah nek gambaran neraka swarga wae. Iku kudune gambaran-gambaran sing sifate kinayah. Mergo kan kadang ana hadis kan, sing sawane swarga neraka jarake nganti 700 tahun, 700 kharif. Tapi nek delok cerita-cerita Quran kan dekat itu. Wong koyo fatola fara'u fi sawa'il jahim. Makanya kan istilah-istilah ning Quran dan hadis itu sebagian macam kinayah. Karena memang faktanya kan sering ono dialek. Kok nak gambarane Quran asing ngene kan. Aku bolak-balik. Iki nak wong Quran paham. Kan orang-orang master kan misalnya sak meja iki kan. Swarga ning kene. Neraka ning kene dadi sitok. Nak gambaran Quran. Terus ketika wong berserakan ya, paham enggak meneh wong berserakan. Iku nak sing duwe nur terus dicekeli oleh malaikat. Ya matarul mukminin anuruhum bil aidi wa terus dicekeli sing timur. Sesuai kadare iki. Nak nur tam, paham iki nur tam, kanjeng Nabi entuke cepet. Tapi nak nur melip-melip kan golekane angel. Mulane jare Kanjeng Nabi kowe nak kepen sok ben gampang tak syafaati nak wudu sing luwih. Iku nganti gurun muhat jalim min asari lemu wudu. Mulane kesunatane wudu kan kok ngene lho. Tambah luwih tambah nure akeh. Tambah nure akeh Kanjeng Nabi golek ini cepet. Sing angel sing melip-melip kuwi. Nah, sing melip-melip iku enggak. Iku kategorine iku munafik. Terus langsung ditutup. Makanya kan seperti kak sing yauma yaqulu munafiquna al munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum. Paham gak? Ilar jiwu waro akum fal tamisu nur. Lah pas itu terus paduri babenahum bisuril lahuba. Sur maknane batas. Ketika ngene lho Kak, ya wis wong Islam ditemukan kabeh. Ujug-ujug iku kene kono batas Kak. Sret. Paham ya? Terus pangeran dhewe pembatas. Araf, mager. Lah pas mager iki istilah Quran Kak. Batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihil adab. Berarti sing ning kene iku langsung dadi neraka. Paham gak ya? Sing iki langsung dadi swarga. Lah pager iki, paham ya? Pager ini gak sing sur iki. Terus dhuwure ku saratan. Lah ning kene iki ana asabil araf ngono lho. Lah asabil araf iki nak ndelok neraka nake. Ada swarga, langit puluha wa hum yatmaun. Lah nak ngono bener Kak wong Islam, paham gak ya? Terus moro balkon, mlaku-mlaku, paham gak? Mlaku-mlaku ning pager iku ning terus nyenyak sing neraka ono, paham iki gambaran sing gampang enggak Mas? Mane ini kanali korin aku dhisik duwe kanca. Ngono lho Kak. Aku wa inna kal minal musaddiqin. Kancaku gak yakin ana kiamat. Saiki ning ndi kan aku tak delok bareng ditelok fatola fara'u fi sawa'il jahil. Sebenarnya swarga aku mlaku-mlaku lho, kowe ndi ana dinyak mek tangga pondok iso mlaku-mlaku. Ndi sing nanya aku di mana ini tempatnya? Sebenarnya malah ning swarga dhuwur lho. Sebenarnya kalah-kalah to. Awet dinyak sebenarnya malah. Ngono lho Kak.
Jadi nak delok gambaran itu kaya. Jadi antarane gambaran hadis kaya apa kak? Sabina khalifan 70 tahun. Iku kabeh kinayah. Iku ben ketika ning ora-ora masar langsung fadil babinahum bisuril lahu batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min qibalihi. Lah bukti nak par kono dialek yunadunahum alam nakum ma qalu bala. Kan ono dialek lek dereng munafik. Lho aku dhisik kancam ning donya. Yunadunahum alam nakum ma. Lah ora kancam. Qalu bala yo kanca tapi walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum. Yo kanca ta iki ra di mental jihad. Wah, donya mbok indep mergo kuwatir kere wa tarabbastum. Wartabtum wa gharratumul ama. Kowe utek duwe oleh angan-angan. Donya. Hatta ja'amru wa gharrakum billahil fal yawma la yukhadu minkum fidyatu wala minal ladzina kafaru ma'wakumun. Kau ciri utama munafik kae iku nek kon zakat ragus. Akhire wong munafik pas ning neraka menawarkan zakat. Fidyah. Ya wis saiki dunya-dunya aku kowe kabeh. Fal ya malayu khodu minkum. Wah saiki neraka. Dadi karo beda. Lah nek gambarane Quran niku. Piye kok milul ardi dhato lalu sadha wae. Itu gambarane iku ora dhisik-dhisik. Saiki mau duwe sak bumi mas kabeh digowo tinggal fungsi. Istibtoan karena apa kak? Cara kiku no ngerasa lambat, ngerasa kesuwen. Ya kesuwen. Linas si maring pertolongan di tanah isida karena banget kepayan alihim mengatasi ar-rasul lan aladzina ma oleh ngucap mata nasrullah. Mata itu kapan yak diteko apa nasrullah pertolongane Allah Allah dirupane pertolongan. Uidnahu kang den janjeni kita hu ing nasr. Jadi ini macamnya kudu mabni maf'ul kan. Kalau nak diwaca mabni maf'ul gak iso. Sing janji kan Allah. Masa wa'adna janjeni ingsun Allah kan gak mungkin. Idna hu kang den janjeni kita hu ing nasru. Endi janjine Allah sing kita dijanjeni. Fa ujibu monggo den jawab sapa wong akeh min kibalillah saking arahe Allah. Ala inna nasra wa ta'ala. Ala inna nasra wa ta'ala temne pertolongane Allah iku ribun iku parek apa nasruwah. Eko ribun ning parek apa ityan iku apa tekane nas. Ini ning dia mentandai ini kalau takutnya. SMS kalau bu ya? Iya mlebu ya tak kabari ta baru. Ngerti itu. Aku lek susah niku jari tulung tanggaku asli nikah. Aku ora karo ra firman. Nak adu wajib kudu teko ya cara oke. Nah anak resepsi ini ra wajib teko. Nak adu kisah itu sakral-sakral iki ya. Kita ngangel karo. Iya, nah ini kan awak. Nah, bisa. Yang mana sampean muni adu pengampetan. Tak kisah hale. Iya, pengampetan.